iso padha karo gendingmu para apik aku seneng wireng. Kutut manggung panjen mungguing aku seneng klebu gending wajib. Pira? Apane? Wajibe? Pira wajibe? Monggo sing diimpi-impi kok meng kuwi. Ya kira-kira wis ora lumayan wis ora cocok di rewes. Apa sih ki anggar linggo srek ngono kuwi terus 500 mang wedake niki jenenge ya bejo Nyai Slamet. Wong nek ora kalah ya kok ngono kuwi. Wis genten kowe gendeng gong ora sak kesuwen. Gendeng sing apik. Ya, Slendro. Aku nek gendeng nek ora iso mumut. Lho, gendingan kok mumut. Kanyet-kanyet kepenak ngono kok mumut. Mumuti barang rusak kok ya. Aku ah iya. Nganggo wiraswara apa ora? Nggo apa? Tegese nembang sithik ngono. Ora ada juntrung. Bawa swara kok wiraswara. Ayo sing bawa sapa? Ayo wiraswara. Mulane wiraswara. Dine penerangan kok senengane kok malah do maido. Ya nganggo ya kena wis. Angger mangkel ke antem kendang kowe engko. Mbak angger nesu yo ngetokke le kudu. Ya wis bawa ya kena ora ya kena. Ora usah ya. Ndak takne duit. Wis rasa. Heeh wis. Ane wong sing jenenge wong gending kuwi tak kandhani. Wong gending iki nek apik kuwi ya kudu nganggo gerambyangan. Mengko nek gerambyangan terus buka ngono. Nek ora buka nganggo tembang dhisik jenenge nganggo bawa swara. Mengko nek wis kuwi agek tiba gong. Wis rasa nggo rasa gerambyangan wae langsung terus gong ngono wae wis. Gerambyangan dadak kokang kikrik kuwi. Aku terus langsung wae aku arep. Cek blang wis rampung. Gur ya sleren. Arep nganggo swara gali-gali gur ya sleren. Nganggo bawa swara nek gur ya sleren pokoke patok gur. Ha iya. Ayo ta, angger gur. Iya apa ora? Iya. Aku anjur bengok ora. Iya apa ora? Awis kek nembang. Ora usah nembang langsung saka bonang yuk gur. Sluku-sluku bathok ya. Tadi tembangane kok asalam kok medon jujuk ya. Jujuk piye to? Sluku pathok. Elo. Sirama menyang Solo payung ngotang. Majentik. Sing majentik ki warangganane. Hah? Sing majentik mau lah ya ki warangganane. Kaya apa, Kang? Apa? Warangganane Mak Jenti.
ora ngemati aku. Nyuwara tekle. Dadi sing nyuwara emak jentit lolo banjur kanca-kanca. Kaiso obah. Karangka papa. Obah medeni bocah nek golek duit. Aku seneng aku kuwi. Luku batok elo sirama menyang solo payang motor nah jentit lolo pak aiso obat nek obat majentit marakalap aku iki biyen iki dolan aku kok dadi dinggo dolan Bagong kok iso serem Luku batok elo sirama menyang solo payang motor iki ki ora larang majentit lolo lupa iso obah nek obah medeni bocah golek duit iki nggon kok ngendi golek duit padha wae ora genah. Lah wong genah dirungokke bapak karo ibu kok. Nek geguyon padha saenake iki njuk nalarmu kepi. Darane ra tak sengsir. Druhun. Gamelan iki tuku larang. Kok ming tok nggo jentit. Mbok nek gendingan ki apa ya Semaradana apa ya Gambir Sawit apa syukur nek Srimet Jemuk. Kok sluku botak. Bathok, bathok. Wong dirawuhi wong tuwa kok malah dora. Mongko ibumu angger krungu swara elek kok ngono kuwi. Seneng, weh nganu. Njur nesu tak kandhani. Sing dinosis-nosoni aku. Darane aku ki sing mimpin kowe. Mimpin elek. Aku sing didakwa mimpin kowe elek. Monggo jane iya. Wong nyatane iya kok muring-muring. Dosa enake dhewe. Sesuk sore cepetke ya. Dolan karo bapak. Nggih, Rama. Aja padha. Aku tak nglimpekke mbokmu. Wis. Malah ra genah, Mas. Tak tunggu. Mengko nek turu gone bapak dodok-dodok. Ngarepan tak nani kirik. Boh. Tadi karepe nek ora men pangan kirik ngono. Ya ora ben ngerti nek kowe aku teko. Nah bapak ki ya sak ora-orane wong karo awake iki gemati. Kowe nek ora duwe TV tak nai. Ning bayar. Petro, kae sepedio ngene. Bapak, kok ndek sepedio. Weh, tenan. Kono gawanan aku lilo. Ning gongmu tak. Ketikel ora karo-karuan. Padha karo mak aku digawe melarat. Kanggarek apa? Gandeng awake dhewe iki ya sak ora-ora nderek bendoro. Ayo padha disebo yuk. Ya wong bapak jangan ngrungokke gending Gambir Sawit. Ayo sebo Gambir Sawit.
ingkang winurasita. Kocapo kang cinare sinabeting cinarita bebasan tunggal kandhane siji caritan. Punika warnanira ing pertapan ngukira tawu ya pertapan Saptawarga. Ingkang wis kaluka yen to pertapan Satrumara mati jalma kemlayu gawat kalewat-lewat wingit kepati-pati. Yen to dalu ketingal nggenya nglangut yen ora katon sepi kahanane. Menggeraken talaga ingkang langkung wening nganonaken so ngiringaken pategalan ingkang langkung wiyar. Ngayunaken plataran kinubengan pager watu kang tinata rapi. Sesekaran ingkang maneka-neka mawarna-warna ingkang kunut pinacak suci gondo angam bararum nenggih rikala semana ingkang wis lenggah wonten ing bale patrabaan Sang Tapa Begawan Abiyasa ya Kresna Dipayana amengkraken para cantrik-cantrik manguyu jejanggan gunggung ulu buntung nenggih kang kepareng ayu ingkang wayah ing Panjenenganom Raden Angka Wijaya ya Raden Abimanyu kadheraken para birepat Panakawan Kinulah Semar Nalagaring Petruk Sumawana Bagong ingkang wis samya ngabiyantara andheraken marang Sang Abagus. Sang Tapa Prisa ngewayah wis ngabiyantara sigra pinaren sasmita kinengangsek pasebane kepareng lucitaning driya
sang moho yekti sawusnya sumedi mungging patrabaan tanguane ngali ciling sasongko sangking aregrane ngarti alon angandika santri kula penemban ora bakal samar panduluku iki bendaramu Abimanyu kang wis sowan santri. Lha nuwun inggih penemban lajeng kula trindang. Bendara kula Raden Abimanyu sampun dipun mong dumateng piyanipun Rama Semar Badrayana. Jenenge kae Badranaya. Oh nggih penemban. Kowe iki lanang apa wedok? Jaler Mas. Walah, tak kira ki nek kowe iki sebutane genduk kaya nganggo rok. Yen iki klambi cantrik niki Mas. Oh ya syukur ngono nek. Lanang. Lho, kok Mas disyukurke? Tegese ki kena nggo wiji cantrik. Oh nggih. Kowe ndek bojo? Sampun Mas. Piro? Kaya nyela-nyela takon piro bareng. Namung setunggal Mas. Nah ora ngono. Sesuk genepi loro ora ketan sitok lehor ya. Ora umum gong iki. Ngopo di bojo pitik. Putuku nggih Abimanyu sawise prayoga. Pisuwanmu padha kanthi harja kula. Kula tampi tang kekalih Kanjeng yang paring pambagya dumateng pisuwanipun ingkang wayah. Nampi pangestunipun Kanjeng yang winantu Karaharjan Nirsambikala. Kepareng ingkang wayah ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuga wonten saandhaping pepadha eyan. Ya tak tampa pangestuku tampar ana. Kula pundi wonten mestaka. Kakang Semar Badranaya padha manggih raharja Kakang. Kakang Semar Badranaya manggih raharja Kakang. Alah turu ta ki mau. Wong kang mangan kokeang ya ngono kuwi. Mar. Gawe kaget. Aku getak sak kemenge Mar. Kowe iki ora turu wae kowe iki mau. Ditimbali wis noya kok. Malah merem. Garang. Mata tuwa wis dilalah. Diganti sing enom apa piye? Ana mata kok diganti, Gong. Niku wau kepripun penemban? Padha manggih raharja. Oh, nggih, pangestunipun penemban kados. Mboten nonton alangan tunggal menapa. Widada sowan kula. Widada kok widada. Tur tegese iki padha wae tembung iki apik ra ya widada.
Nala Garing ya padha slamet. Pangestunipun Sang Tapa Begawan Kramayasa kados mboten kirang enggal menapa. Malah saya ndledek iki. Wong abiyasa kok Kramayasa. Sembah pangabekti kula kunjuk Premban. Iya ya tak trima Nala Garing. Petruk padha Basuki. Pangestunipun Premban kados wilujeng mboten wonten alangan enggal menapa. Sungkeming pangabekti kula kunjuk Premban. Iya ya tak tampa Petruk. Sampeyan wilujeng Premban. Lho kok malah mbageke aku. Tenimbang kalah dhisik ra gedhi wong dhisike. Wong niku sak ora-ora